Ya ternyata bener kata Audian, aku kudu langsing, aku kudu sehat. Sing ngomong sapa? Penonton. Saiki disebutke Sa Indonesia. Iya ngomong Tatin Ayu apa kaya bakul. Lah ambeku ya bengor nyebutke wong sa Indonesia. Ora lho sing nang kene wae di Alah kesuwen kok mek bres ngono gak wis kok. Kok meneng kok? Wong kok lengket mau menekke aku lho. Mbok ngilo, ndek pengilon ora? Kamu berarti kamu telan mentah setiap ucapan. Lho, lah jenengan yo Sik tak luruske. apa? Aku iso ngomong berarti kan meluruskan. Oh, Mbak Tatin le kudungan koyok nganggo taplak meja, ora patut. Oh, berarti tak undurke apa mungkin warnanya yang tidak. Nek jenengan marahi tak undurke Mbak Tatin ngono kira apa? Mau ramuni ngono mau pas ketemu aku. Loh, isine ngono kuwi. Mau kae kok Pak nika Tatin kok kele kudungan kaya ngoten niku ambuh haruan. Nika niku mergo gegeden sirah. Mene ngono kowe. Kadake. Sirah. Mau muni sirah apa ndas? Ndas.